mboten tarik sih semongko ngeten mboten to. Mboten. Nek Beda-beda bagiane niku. wingine niku nggih enten. Napa? Enten sing matur to. Tarik sis, njuk kula sing semaur bongko. Mangkel. Nggih. Nggih lagune ora dipinangkani ayo bongko. Bongko. Nggih. Yen saya niku kemulako caket kalih Kang Angklungan niku nggih, Mbak Ibu nggih. Wah, kula sok asring derek niku kemulako. Ganggu mboten kepanggih. Wonten garwanipun Mas, sapa ya asmane? Aku lali. Mas Sok tahu. sampean gue sing sok tahu. Oh, memang bener Om Tri. Kalau niku sering kok dijob kali angklung kemulako niku kompak nggih Bu nggih. Nggih. Angklung kompak. Ya asine kayak ngilingake mbok nanggap nyung. Nggih, kadang kula niku nggih lingak-linguk ning kok ora ana personil teng mriki ngoten. Nggih, ya mestine garwa-garwane. Garwane wonten. Oh niki salah setunggal. Niki bagian nyepeng napa Mas? Nyekel taline tok. Nyekel taline tok. Nggih, Kula mangga niku bener. apale kali topan, yuk sapa nggih kok lali. Jan. Pokoknya nek duite pun telas niku sok lali karo asmane sembrono banget. Semoga pun lajengaken. Mboten paron-paron Om Tri. Ngomong kula mboten sok seneng nek paron-paronan thank sok you. ora pati marem. Bareng-bareng ketual-ketuil. Iki wonten Kabasari ya. Napa Om Tri niku lali nek kagungan ingon-ingon. Ora bareng. Wong biayi bagus kaya ngene kok. Nek gek ora bagus dari mana? Kaya ngono ki. Nggih. Nganu mawon Mas operator, mike nggen gareng dipejahi mawon. Mriki mawon pun. Ora apa-apa. Mangke kula kuwatir nek adike nika nangis.
Nggih wong Adik wau sing pun. Mboten Malah napa-napa. kula sewedi kok. Nggih. Nggih rada mriki ra apa-apa Pun Siti. mriki mawon. Oh, Papane nggih. rada rapat ya penak kudune jejer-jejer telu ngono. Kene Kang Gareng rada rene. Alah wis kene wae sepenting halal kok. Selenter mriki niki. Ayo Ya, Kang Gareng. Pun. Nggih. Niki tak Mas kene, Gareng. wis. Lah ya. Nah. Niki Nah, kayak Karawang. ibuke sing kono ya pengin mreso lho. Oh, Penasaran Garengi kaya apa. Pun ngeten nggih. Alah Bu Ponirah kae namburi pisan dadah. Bu Halo. Ponirah. Iya Sak-sake tukang wae. adang, tukang Ya, adang oh. kae. Nah. Mergane wau lak pun ngastake nganu. Kayak Gareng Lovers. Ngastake Oh, napa? Gareng Lovers. Sak bakul. Nggih. Oh, garwane Pak nganu Supoyo jebule. Nggih. Supados. Pak Supados. Pak Supados nggih. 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 Ayo Gareng, nyanyi Gareng. Ono sing mingslep rada gedhe wedi. Heeh. Sapa Gareng Nggih. iki? Nggih. Tekan ngendi mau? Niki Mas Tekan Gareng. pojok mburi. Tekan pojok mburi niki Nalikan kanugrahan. nira. Nggih. Kita sedaya menika dipun rawuhi kadang sepuh, kadang pinter. Nggih, Wonten mugi-mugi. pangerga dusun, Nggih. enten Pak Nggih, Yai. komplit. Nika nggih enten Mbah anu Yai. lho, Nggih. Mas Slamet Rohadi nika entertain kondiang nika. Dinten niki ning kok mboten nyangking kamera Mas njenengan. Dapukane dados napa sak tem mriki? Tamu undangan kala-kala. Wah, nggih niki gek nganu dikersake lenggahan. Nggih. Pak Lurah nggih sampun rawuh Mas. Sampun Oh, komplit. alah. Nah, Pak jenengan ki lak ya Lurah. urung ya adawat asta mbak menawane mangke jenengan dikersake sowan. Dikersake dados Arah dukani. istri selir napa-napa. Mboten nggih Pak Lurah Nggih, nggih. Mas Gareng niki matur nuwun panjenengan kersa rawuh nderek atur panglipur keluarga ageng Bapak Sumari lan ugi keluarga ageng Bapak Haji Suroke ing saking Kemloko Tembara. Tembara. Nggih, Mbak Bini panjenengan binjang tindak Kemloko dipun kersakaken ngidul sekedhik niku ndar Damel nganu nek Kang Gareng mriko ganjel truk menawa no truk sing mboten kuat niku banjur damel ganjel. Niku pancen gaweane kula. Nggih. Tapi sing penting bayarane lho, Mbak. Nah, Nggih. awit Sesuai mau kok kali ngurus kok pekerjaane. bayaran awit Nah, mau nggih. ya Allah. Emangnya Nek kula niku rene ora butuh dibayar amplop napa? sak isine Sing butuh duwite. Sami, sami. monggo Mbak Eni dipun terasken. Kok monggo Mbak Nggih. Eni mong jenengan ke diaturine ya kon. Lho kula mangke jatahe lewong niki panyuwunan saking Pak Nggih. Kadus. Oh, ngaten. Nggih, limbunge Berarti mangke niki jatahe Mas Gareng. kula nggih. Nggih, nalika monggo. Sik. Gusti. Nalikan nirang dalu atiku lamun sira wong Nggih, Mas Idam Gareng. Sari sampun sak menika Kang Nggih. Gareng ditanjake ndak makan gaji buta Oh, Tri. nggih. Ah. Mas Gareng niki nembe lagune sing terakhir nganti mati ora bakal lali. Lah kae lintange mlaku. Niki sing dikersake niku lah nek piyayi niku kon sing sekica mawon penggalihe. Kala mangsane wanci dalu bakda Isa